Mlaku saka semen nemu pemandangan sing indah pol wo. Aku ning panggonan kene iki jan ora sengaja banget wo, ngerti-ngerti kok enek pemandangan apik aku mandek. Lah krungu grojoke banyu kok tak turut enek grojokan sing dhuwure semene iki wo. Enggon dalan mlebune pas aku mlebune rene ora tak video wo. Masalahe dalane yo cilike pol. Kaya dene kesempatan ngentukke dheke wo. Selain dalane cilik tur lunyu banget wo. Kaya dene omongane sampean kae nek arek ngenekke dheke. Arek apik kene ora ngrekomendasekke wae aku wae masalah ya jan ning kene ya angel pol tur nggon linggo wae angel wae ning kene wae aku gur ngadeg ngececeng iki kae deloken ngisore grojokane wis jerone ra umum wae kaya atine dheke wae nalikane nek wis kagol gek nek ditakoni apa-apa jawabe gur sak karepamu pokoke aku ning kene ora ngrekomendasekke ya wae iki aku gur mengabadikan momen wae kae deloken pemandangane nek saka dhuwur jan ora umum wae indah wae iso namati pemandangan sekeliling. Nek namati ngalor ketok gununge sing gedhe kae wo jejer loro. Iki tentang gunung ya wo. Wis wo, ngono wae wo, ikuti terus perjalananku ya wo. Menawi enten lepat kula nyuwun ngapunten wo. Pareng.